Dek sayang, ya Allah. Ya Allah, Mbak Indah, ya Allah. Jenengan paringi Ya terus nggih, paring bayem, Mbak kami ndune ya bayem, Guys. Kangkunge elek-elek. Lah terus jenengan Dewi ini awake kadang greges, Kadang greges. bayem. Tetep yo mek bayem, mau das kurang ngeluh ora apa-apa Mbak Indahku. Dewi ini niku pripun awake rasane? Oh lah apa ning kerjot. Nggih. Padha kerjot adem panas, terus tak adusi Mbak Indah. Rasane ya pinu, ndobar adus lho. Wah lah. Terus Kuating greges. pating greges. Ya Allah. Tuh berungkusan. Mak, iki ya prei kok, Mak. Mak wong awake pating greges kok. Ini sesuk-sesuk neh ora apa-apa le, Mak. Mak sing anak wedok ini. Iya. Wong iki kok mbuh eman awakam ya, Mak. Bayem ora arang nganti gedhe wong sik sakmono ae. Anggitku ya ora ngeluh ki, Nduk. Aku yo ngono, Mbak. Budal tengah 12. Astagfirullah. Rampang ya. Rampang. Panas. Sampai budal tak dausine Mbak Indah. Soger. Tok Mas ya Allah tok kono ya Allah. Kok buk-bukan teng gubuk. Poso misan. Nggih. Rasane sisan jenengan. nggih siam kula mboten. Tapi niki mungkin pun teng Sabin malih. Nggih, nang Sabin malih. Kok mboten kapok jenengan. Mboten. Anu wayahe panen bayem Mbah jenengan. Panen bayem. Coke samene Mbak Indah wis. Coke samene tak jebut wis. Oh, sakniki sak gendul pinten? Sak kula mati kulaan nggone tiyang nggih. Nggih. 12,5. Engko enggak 12,5 ya 1.100 ngono. Wong bayeme mundak medun Mbak Indah. Engko tak glagate kok pasar cake akeh. Tak dol murah. Engko glagate sepi, tak dol 2.000. Ngono, karen delok tunggal gendul ngono. Iya, karen delok pasare. Nggih. Angger pasare cake bayem akeh tak gawak sakmono. 12,5 aku. Lah nek sak gendul niki Mbah sing sakniki. Sakniki nggih kula-kulaan 1.100 sadole 2.100 ngoten. Ya Allah, Mbah. Barine mau anu tok, Mbah. Wah, kacang kula 350 tak dol 400 sak gendel. Ya Allah, Mbah. 50.000 Mbah. 50 repes. 50 repes. Heeh. Wong 500 ora gelem kok. Kacang lho kacang. Kacang sak gendel niku. Ya Allah, Gusti. 500 padha moh. Nah. Jajalan. Kulaku 350 yo. Sedina pira 3,5 mo. Nggih. Lho, badhe 50 dol 400 memang. 500 repes kan mboten purun. 500 mo saking aja madame sembarang kuwi pira mo. 300. Madame wis barang konten kuwi. Aku pas gak nggawa, madame wis golek. Muni ngono wae, Mas pira Mbak badine bakul iki. Sithik-sithik ping dikelompokno. Nggih. Ngono kok godhong telo kula 800 ya. Nggih. Dol 100 ya 1000 ngono Mbak aku. Badhe sithik. Ya. Pokoke ndang tek ngono. Sehat-sehat, Mbah. Sehat, Mbak kami sehat. Anu piye, Mbah? Empun wayahe icir melih napa dereng? Dereng dilongkas jagunge wayah tuwek. Jagung? Nggih. Anu bayeme maksudnya meneh. Nggih. Iya, Ngoten niku kan ngabari Mbak Eni ya, Mbak. Mungkin nek pas napa icir. Bayem mungkin men di ewangi kalih rencang-rencang ngoten lho. Aku ki yo sungkan anu Mbak Indah. Apa? Kok ngrepoti ngoten lho. Kok malah seneng kalih jenengan ki rencang-rencang. Apa anu kok yo naluk Mbak Palupi karo Mbak Yes ngono sungkan. Kula nggih macul. Lah nggih apik niku. Nggih macul nggih kaya wong Pak Tani niki lho kula nggo pacapil. Nggih kiambakan pakne ngarit kula ngoten. Monggo tambah pinarak, Mbak. Ajeng mbang mantuk, mungkin ajeng teng Sabin. Jenengan siam ngapuntene mboten kula. kula. Nggih mboten napa. Siam aku. Nggih. Jute alhamdulillah kok kuat ngoten lho. Kula badhe pasak teng anu nggih anu nggih Bu ngoten. Nggih mun matur suwun sanget. Nggih aku yo ngoten. Ya Allah. Apa ngkei bayem tok ora iso ngkei apa-apa. Nggih diparingi bayem ngene akeh sodo. Nggih suwun sanget Mbah nggih lancar rezekinipun. Madame nggih kok nggih setunggal. Men dikelakno rapah. Nggih. Madame nggih wau sekolah. Kula mboten. Oh mlebet ya, Karo Mbak Mur teng griya nah kelakno rapah. Nggih. Ya matur nuwun Mbak Mur. Nggih Mbah. Kon nggih. Nggih. Kondur. Nggih atas-atas Mbah. Ya Allah. Monggo manganku. Kelan tahu guys engko. Apa ya? Ya lho. Enggak apa-apa. Memang gampang. Nggih. Pun Pitih napa jenengan sepeda? sepeda ae ontel. Nggih, tas-tas lho. Nggih, Mbah.
jan sehat-sehat ki lho idolanem guys, artis kita. Nggih nggih. Nggih nggih. Guys, ya Allah Gusti, astagfirullah. Ngene iki jane oleh apa ora, guys? Urung wayahe jane yo sing asli iki. Rasane iki kok ndekne iki pengen ndagage, ya Allah Gusti, Nduk iki jane ape langsung ning ndi, Nduk? Kami harusnya tengkurap dulu. Piye Mas ngono iki? Langsung jungok ae. Delok ah, ngene terus sih. Padahal iki turu jejeg iki Mak lho, Mak. Nggih, lha niku adike kula Salwa kali Dio nika nggih mboten tengkurap. Ya Allah, astagfirullah. Astagfirullah, Masya Allah, Nduk. Nah iki dipenging nangis sih guys Mas Ami. Kon piye lah jane? Siapa yang enggak puasa? Untung kok wis berbuka aku ndek ini. Mas Ham tekan omah. Tekan omah langsung bocor. Untung kok ya Allah berbuka. Kan dingi kan sampean wis ngerasa ya. Halah iki. Lagi lo kok seneng man ngono lho. Ora poso iki kok seneng ben lho diutang. Dene lo alasane aku lo enggak sahur, melek-melek mripate jare jam 6. Jelaskan. Sahur yo, Aku Jas. iki kan nganu aku tangi iki. Aku yo ora sadar menyadarkan diri terus. Duh, kok wis jam 6 kok wis enek matahari terbit. Matahari terbit. Ibu, aku tak nambah gak. Aku yo lagi tangi. Ya berarti sama gene sing sahur. Mbakku Astagfirullah. tangi yo ora nangekno aku. Ning kono kan, Mbak. Aku yo lagi tangi Rara. Dengan santainya wong intel aku karo jatuhkan gugah aku. Iya wis, Bu Umi orang terselo di dunia. Orang paling Saiki ape piye lah wong ya wis kadung cara. Mbak paling sing Tangi babang jam 5, yo. Tak tangekno kowe yo wis imsak. pinggirin. Maksudnya lah ngono maksudnya anu. Lah. ndek iki nek aku soalnya aku gak poso iki. Ya aku sedikit ngene. Kok sesuk ra nek aku gak poso. Jelas ki. Soalnya pas ndek nyi poso sing ngucu-ngucuke iki. Mbak, es jeruk. Mbak, mie ayam ki, Mbak. Bakso ki, Mbak. Ibar kita ajak nyeblak Setan budal. ketok. Astagfirullah. Sama. Kowe iki jane iki nek gak poso aja ngomong dhek. Lah piye kok aku ngombe piye? Ya masa tek ya delik-delik kene lho Dene aja dari. Aku nggak poso guys, kita tepan. Udah terlanjur. Nah, tapi kan gue Tapi kan Dene ora ning ngarepem. Nanti kalau tiba-tiba beli es jeruk gimana? Mau dong. ya ta. Ora tak endekno. Aku rapi tuku, aku Tak kandani yo. es-esan. Kowe roh dhewe ibu peri iki ora mungkin. Ora, kene nek nyeluk sama Oh gak ibu peri sapa? Oh Umi ya Umi. kita manggilnya Umi. Ya. Umi. Umi. Tak omongin deh ini. Ada Umi aku. Umi iki sekaline mencereng. Duniamu sudah tidak baik-baik Baik saja. saja. Ingat itu anak-anak. Umi nek wis ngene. Wis ngewel kabeh gitu. Oke guys, iki dadi kalian aku njaluk tulung kan ada rezeki untuk cucunya Mbah Kemi toh. Iya. Kalian sampaikan ini konten pertama. Dia mau aku wis nyoncong Mbah Kemi untuk 5 menit. Yo 6 menitan lah. Terus iki ketambahan iki ape 3 menit. Ora iki masalahnya Mbak Kemi kan anaknya putune kan sekolah. Sekolah berapa? Mulai jam berapa? Enggak tahu. Nek SMP iki mulai jam piro ora? Oh, Sabtu? Kan iki puasa, Mbak. Setengah 12. Setengah 12. Tapi poso-poso masa jam semono. Kowe ndek mulai jam piro poso? Oh. Dikurangi kok jame kok. Sabtu Ya, jam nek Sabtu jam 25 menit. Nek Jumat kemarin Oh gak apa-apa Mbak sampean kekno Mbak Eni ae gak apa-apa. Ndek mau yo apa jenenge aku ngobrol-ngobrol karo putune Mbak Kemi sing sapa jenenge? Pian. Pian. Lah yo kuwi alhamdulillah dapat rezeki itu udah ada di listnya guys. Nanti biar disampaikan sama Sriwi Kutil yo guys yo. Diikuti terus keseruan konten hari ini. Mungkin dari kalian yang pengen request konten hari ini diisi apa atau mungkin bikin apa segala macam bisa di komen di kolom komentar. Nanti bakal kita
apa namanya saring Pertimbangan dulu. bakal kita saring atau kita list dulu mana sing sekiranya bisa dilakukan gitu ya guys ya. Wes ini biar dilanjut mereka. Cus. Halo guys, sudah bersama Mbak Kemi dan Mbak Eni. Alhamdulillah. Kesini mau mengantarkan rezeki Mbak. Sebenarnya membutuhkan Pian aja sih. Pian belum pulang. Tapi Pian belum pulang guys, masih sekolah. Soalnya nek SMP liburnya minggu mawon gitu. Minggu. Minggu mawon. Rezekinya dari siapa? Mana tadi Bang? Nih di sini ada di grup. Amit. Kangge Pian nggih Mbak. Mbak ini alhamdulillah walah wajah fresh nggih. Seger nggih engko walah senyum seger. Alhamdulillah guys. Mbak ini wis seger kembali. Enak niku. Dhuwur meneh. Ora ketik ae anak. Wis tak pin kok. Ning gini Ngene tok iki. bintang. Oh, Mbak Wulandari ya? Iya, Mbak Wulandari. 300.000 dari Mbak Wulandari. Dibuka, Mbak. Untuk cucu. Nah. Iya. 1 2 3 niki. Tak terima ya Mbak ya. Nggih. Terima kasih buat Mbak Wulandari. Semoga panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Rezekinya akeh. Amin ya rabbal alamin. Barokah yang menerima dan memberi. Amin ya rabbal Bermanfaat alamin. kangge pian nggih Mbak nggih. Tinggal tuku klambi bodo guys, klambi bodo. Ape beda, tapi Pun, Mbak. senengane pian iku napa, Mbak? Biasane Pandi. klambi. Napa? Mas enten remenan biasane mak eman, tumbas anu, wonten kita agak seneng jajan nggih. Wah, dateng. Pas. Mboten remen jajan, mboten. Nggih jajan. Arang, lagi kita kok mboten remen jajan anu kayak Pengen tumbas. Tak pengen gitu, tak pengen. Berarti nek enten rezeki ngoten iki jenengan sing nyimpen. Oh, anak butuh iki jaluk Oh, uang. nyuwun ngoten. Alhamdulillah guys. Kok mak ganti rasa ya aku Mbah. receh. Piro? 2000. 2000. Ya Allah. 2000 dikene opo, Mbak? Jajan 2000 Mbak. jajan apa Ya ya? Allah. Lah mau petian. Rene Jan. Iki lho Ren. Lah lebih Iki menunggumu ya. Menunggumu. Kamu dapat rezeki. Walah. Bagus, guys. Piani. Meneng. Nek dolan iki kale peri ngoten niku, Mbak. Aku kudu. Ya Allah, bal-balan ning samping karo tas cilik-cilik. Pulang pagi lho, Yan. Siang. Iki siang, Mbak, wis Maksudnya pulang gasik maksudnya. jam 11 lebih iki. Nggih pun Mbak keadaane jenengan. Alhamdulillah nggih pun maksudnya saged beraktivitas nggih. Sidik-sidik ora kesel. Tasik kontrol anu rutin nggih. Alhamdulillah. Berarti pun biasa nggih sakniki. Pun mboten enten sing sakit ngoten. Alhamdulillah. Mbak Kemi malah ganggu sare, guys. Ki mang Mbak Kemi sare gak ngerti nek sare malah ya. Mong kanca ngene udah nang sawah ndek mang. Tapi Oh, alah. anu mi wau kula mireng Mbah Kemi anu Kok nang panggon. ngendikan kalih mak sinten ku. Ora baru paling Oh, sare baru baru. karo Mbah Ni paling. Enggak Mbah Kemi nggih, mboten kalih baru mboten anu. Oh. Aku nang ompon. Tak kinten ngobrol kalih Mbah anu. Tak pikir teng minggu mriku. Jenengan jane teng sapi niki. Yo Jawa ngene udah ndek mang. Nggih suarane gerok ngomong makane napa nggih kula nggih kok. Luar biasa guys, panas ngene iki Mbah Kemi ning sawah ya Allah. Tapi jane teng sabene jenengan ngisor jati niku wadem nggih Mbah. Buku kok. Mbah nek anu Yo beda. nggih dikabari nek napa nanem kula Mbak jenenge apa? Tandur. Nek tandur ngoten niku lho iki bocil-bocil niki lho kan dereng nate leh niki. Kersane anu. Iya, nek bar maksudnya bar bodong. Heeh. Dadi bar poso ngoten niku nek pun bar bakdo niku lho, bakdo-bakdo mengke kan cacah niki kan padha nek pas libur lho, Mbak. Sesuk kan cah ujian mesti libur ya. Iya kan? Masuk Mbak. Cah kelas ujian mesti masuk. Masuk ke aula kelasnya kan dipakai kelas 12 Mm. tapi dia resik-resik ijek kari sandal kuning kuning enggak Biyen nih diliburno. Diliburno, Ujian apa ngono ki libur.
Ini Kan Mas minggu Wi, iki sebenarnya libur hari ya. nanti ya, Mbak. Kan maunya tanggal 26 toh, itu liburnya terus di maju nonnya tanggal 21. Nah, ora. Ya iki cucune Mbah Kemi. Tadi sudah disampaikan rezeki ya saya sampean. Dapat SMP rezeki. guys, tapi awake sakmene. Ambil rara undi-undi. Oh, Kelas 3. sak padha amel. Kanca amel. Oh, teman-teman. Napa iki, Mbak? Napa iki, Mbak? Mbak Pali. Lah Mbak Kemi terus guyu ya aku yo. Lah apa pacaran? Kae duwe dong. Amel. Ya ya ketok kuwi. Mata guyu. Ada lah ya ini video jarek. Gagah ngono kae yo kan. Enggak. Oh, saya saja. Ya kanca-kanca. Pacok-pacokan biasanya. Saiki karo sapa? Gak Ya Allah, saya pacaran nih. Yang tua gimana? Gak apa-apa, mumpung sing nom-nom gak apa-apa, kayak mumpung cek payu tua ini kan apa? Ono. Mbak tidak tua ini kakak milih, kan menang milih. Gak payu baju. payu-payu. Kuyon guys, maksudnya ki payu mbah akeh. Niku lho karek milih jano, sing ndi sing dicup. Ayo. Sing ndi sing ape dicup. Urung pikirane iki jek Marai, nggih kan nek pun umur ngenten iki kan pilihane kan kedah walah mempertimbangkan ngenten ngene ngono ngene ngono. Sing piye, kudu sing piye. Kudu sing dhuwur, kudu sing. Yo ora le. Saya pertimbang. Oh. Di barengku. Oh. Maksud ya kan kuwi jere gede nyaline ku lho. Aduh, laki pitu. mantap ngono. Nek biasanya nek empon jodone nggih langsung cepat. Biasanya umur belasan ngono ki nek wis ketemu jodone ya wis. Nek ngono ki yo sabar wis. Tapi kan umur belasan tuh masih main-main itu, main aja. Kok sing ngomong. Coba-coba. Biasane enek SMP ngono ki pian cek enek anu tabungan ngono ki gak sih? Di sekolahan ngono. Enten nggih. SD tok ya. SMP sekian. Semanda. Wes. Bener nih, Mas. Anak orang. anak anuku iki apa jenenge panutanku. Iya. Semanda nih Mas, tinggal dong. Semansa sendiri nih Mas. Cuman sari. Aduh. Marayo cedak semanda cah kok kene nggih. Kan maksudnya cerak, anune cerak. Ang kono ku kabuan. Nggih. Bandung ku lho. Oh, Semea. Kabuan. Oke lah. Wah, semanda cedak apik ngian kok semanda kok. Tapi pinter lo gelem ning negeri yo. Heeh. Lah nggih perantang negeri kan saya to, Mbak. Saiki cek enek ngono kuwi gak sih? Sing area-area wi. Zonasi. Zonasi. Cek, masih? Oh, masih zonasi. Ya cek anu. Ayo, Ra. Kita lanjut. Cek 8 wi. Hah? 8 kok. Masa lagi umur. Tapi di 8.20. di dedek bahan percobaan PPDB lho, Mbak. Saya kan sistemnya baru toh. Terus dek Kayak linknya gak kayak di dia. Dek ini jadi percobaan, Mbak. Lagi kurang sediluk pas ya. Lulusnya kurang sediluk lah. Juli kan. Iya. Juli ki ya pian ya ujian. Kamu. April. April. Ujiannya Ujian April berbodo. Oh, Bodohnya lah berbodo. Maret ya, Maret tanggal 30. Heeh, berbodo terus ujian, terus berwi kelulusan. Lulus ya. Unggah-unggahan kabeh ya. Unggah kelas loro. Suwi menale lek kowe jane kelas 3 lulus kok, Lek. Ngabur. Ya ben ngancani kene ngontan ngono lho. pakai iki kene kelas terus sok rasakno ujian nasional. Wis penutupan. Ya wis gak ngono. Mbah pamit riyen nggih Mbah pun nang istirahat, Mbak ini juga istirahat, pian istirahat. Siam nggih, Mbak. Mboten nggih, soalnya kan anu nggih. Soalnya harus minum obat rutin juga, nggih. Nggih, Mbak, mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa, Mbak. Pokoke sing penting sehat. Ayo nang penutupan.
Yes guys, ditunggu mugi-mugi diparingi sirwaras, Amin. ingkang lancar, rusaknya bermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Amin ya Yang rabbal lagi alamin. sakit semua diparingi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberi mawangan yang soleh dan soleh yang Amin. bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Amin ya rabbal Sekian konten kali ini di Jumpa Api juga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh guys. Cus. Ayo kita pamit pulang. Pamit ya, Bah. Kan telu. Tak Jenengan mboten teng paham kok masalah. saben meneh.